Indonesia ini aman sebab nopo kok soleh gak di PG jadi nanti sih minyaknya kan soleh di PG tunggu mana coba ayo ini kan nanti kan kakaman itu tunggu baik kok kok jadi kakaman itu tunggu diri-diri ini pilihnya wong Indo. Iya, dulu jadinya lu cukup pernah apa Indonesia ini kok di gelap negara ini ada pilpres ada apa pilpres, rampung pilpres, rampung pilbu, pilbu, rampung, pilbu, rampung ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama sing soleh, sing ra soleh kebagian dungane wong soleh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa mantabi'um biksani abu qiyamah Ustaya alim, ustaya ulama, ustaya kiai wa maksun yang kan kalau hormati wa zurriyah kan kalau hormati alumni santri para hadirin wal hadirat ingkang mulya nyuwun ngapunten ingkang kathah macet dalane tetes kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku ojo lali nek kita niki menung menungso niku tho. Dadi sing pokok niku menungso niku ojo lali nek menung menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Malaikate pidi lha. Ata ja'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngrusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa panjenengan ajeng damel sing senengane ngrusak. Kali menumpahkan darah, wonten lho ajeng dadoske pemimpin ya. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Dadi nek ana menungso kok ngrusak, niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dados ajeng gawe omah. Niku ya ngrusak alas. Nek alas niku mboten dirusak. Menungso ini ya raiso nggih omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus. Mosok wit pari ya mboten iki. Dene nggih. Dadi cen menungso niku basike niku rusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Nopo-nopo itu sesuai kehendaknya wit ya sampai tua ya wit dan ini menungso yang mungkin sakit menungso itu pengen golek banyu ini ngerusak lemah gaya sumur jadi menungso itu pengen gawe lapangan bal-balan ini ngerusak omae yuyu jadi menungso itu ya banyak ini masih ngotong nih jadi sing dimaksud malaikat ngerusak niku ya pancene malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Wit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi wit. Nek menungso ya mboten saged. Lu padahal wit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih.
Tapi dalam pandangannya malaikat itu menungso ini jadi ngerusak. Mulanya kalau Gusti Allah kholakolakum mafil ardi jami'ah tak gawe dunia ya sudah menungso bisa karepe. Belum lah aja nggih omah watu ngeten iki ngerusak gunung. Nek gunung mboten dirusak, niki mboten iso nduwe omah watu. Padahal gunung iku omahe Trenggiling. Nggih ta. Lha mulane sing paling mboten adoh lho. Arep nggih anake ngerusak anake wong. Lha niku jeneng menungso, dadi jeneng aja kuwur nek menungso lho. Dalam pandangane malaikat iku ngerusak. Pengen gawe napa? Lontong ngerusak godhong gedhang ketoki lho. Wayasfiku dimak dan menumpahkan darah. Lah saniki menesuk getih pitik pira sing dipangan menungso lho. Pedus pira dijagal mendinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pamit. Pokoke opo pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran niku kawitan niku dimulai kanthi sebut asmane Gusti Allah. Wis pokoke sebut. Arep njaluk sapi niku ya oleh pokoke bismillahirrahmanirrahim. Nerakin belum lo, pokoknya sepenting sama nakoni nek dunyo ini tak Gusti Allah sampean nganggu belum lo menungso itu paling enak urip jadi menungso itu paling enak soalnya bebas orang ngomong pokoknya sepenting pak pamit kecuali ada yang lain itu dipamiti kalau celeng orang itu dipamiti. Nek kodhok ngono mesti sing khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ha ya mulane wong purwa dadi milih sing halal ngono. Lah iki nek khilafiyah dadi iso lho. Lu mulane sebab donya niku. Apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso. Niku mesti enak. Jadi menungso niku nek ngerti nek dhewe menungso, uripe niku enak tur temoto. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani. Untuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula wong nek ngerti menungso mesti entuk keapikane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mula sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lah sampean kan ora ngerti apike taek. Mula ya wis grentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike taek di pabrik pempes. Ono merek ngene, merek ngene. Ngerti apike getih ket, iso duwe pabrik pembalut softtek. Niku suke kabeh wong ora ono sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ono sing ngurusi gudale menungso tok. Wis duwe pabrik sikat terus pabrik odol ngurusi sing nemplek nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho, wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Dadi menungso iku paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso. Mesti entuk apian.
wis ngono tok awon. Lha sak niki pundi ayo? Amak ngitung iki. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu iki. Ibu la ilaha illallah ono kembang templek nondas yo apik. Yo payu ngene. Iku lha sebab ngerti menungso. Ono bakul kupluk iki ya sebab menungso. Lho mulo. Lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono iki wong Cina. Wong Jawa iki ora patek ngerti. Ngertine panganan kok Cina opo ngerti. Mulane produke wong Cina wis pokoke enak uripe Cina wong opo diurusi. Jadi wong Eropa sugih kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso ngurusi bokong gawe pabrik kursi. Kuwi ngurusi bokong. Pun sak rai iki lho wong nek ngerti raine menungso. Wong Prancis sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digawe lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono lho. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona sugih-sugih kok kuwi. Duh. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar, lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar. Awitane ya sebab teko wong sing ngerti menungso. Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya digawe sekolah. Sekolahan. Akhirnya ana guru bareng lho soalnya ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren barang niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo handphone ini ben menungso ora keluyuran goleki kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sakulane 200 triliun niku. Ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini bayar, ngono bayar. Dadi kadang kita membaca ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Menungso yo apik. Lah ya wis ngono kuwi ngono. Ndak pernah kita mikir iki sajane apik maksude opo to? Kok ahsan? Nggih ta? Nganggo tafdhil iku opo to kira-kira ngono? Jadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun wa dhuri sinin wa hadzal baladil amin. Ngono ta? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wis diwaca ngono tok ngimami to. Iki dikira-kira lha nek wong ngerti. Oh iya. Oh okay. Keleke menungso iki mesti apik. Ning ana ambune. Wah, metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Dhewe menungso tok. Aduh. Oh ana sing meng ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono. Ya ya wae. Lucu po. Jadi sajane jauh niku nek kita pelajari iki. Ya Allah, ora ono. Obat sakmono gedene akeh niku yo mung arep nambani menung. Menungso ono mixadin, mixagrip, mik sak mbah lho sampe mixu niku yo perkara. Lha jadi dunia itu berkembang itu karena api menung menungso mulano sampean supaya menungso ora linu pabrik pegelinu lho obat mau dikai vitamin apa lah sawak ngoten iki tapi lir kadya kaya napa mawon dawuhipun Allah niku tetep pasti niku nopo sumarotat lahu asfala
Wis iku wis ora iso kok. Wis itu wis ora iso dilawan niku. Sumarodat nau asfala. Sabe wae iku wis mesti untune menungso. Mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono. Wayahe pronol ya pronol-pronol dhewe. Wis ora iso dibeneng wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa mata lho nggih. Diombeni vitamin A bendino sekintal. Wayahe melamur ya lamur. Nggih. Wis lho. Dadi susu maune niku apik cilikane ngono nggih. Royokan ngambung wong sik cilik ngono. Ambune wangi bayi lho. Wong saya gedhe saya apik tuwek ya elek. Pipine mulai kewer-kewer. Sik maune royokan ngambung ngono begitu umur suwidak ambungen moh. Dadi iku menungsa. Ese menungsa dadi usur ala wasil sing sepuh-sepuh iki ya tau nom. Iya, saya nom-nom rung tau tuwek. Melano kadang wong nom itu kemlinti jalan rung tau tuwek. Nggak untung dulu, nggak mau nih kayak nom. Oh ya salah, keletak pecah. Saya ini mangan jajah kata kutune cok. Apa? Sih gue serai cok. Terus pokoknya wis kabeh menungso itu deh. Sampai batangnya menungso dulu. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak niku ibu-ibu esuk-esuk lu tesih kluyuran matosi. Endi kok ora ana dodol iwak batang iwak. Greh. Le batang menungso niku royokan buang. Wis gegek nanti buang lu suwen ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un maghrib. Lho lu subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Rizalim illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Nek coba wong iman terus kelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik, niku ora padha. Coba cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek yo royokan ngambung. Lha lho kiai-kiai sampeyan delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai maem. Oh gedhe lho ya. Monggo-monggo ya, monggo-monggo. Monggo. Tekan tuwek ya sik. Monggo-monggo po. Monggo lho wong apik. Dadi amanu wa amilu sholihat lu slamet teng mriku niku. Ya, cilik dituntun-tuntun ra iso mlaku. Gedhe mlaku dhewe. Wong ini apik, tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai itu banser sampai nuntun-nuntun ini kayak dulu. Lu sebab aman wah milu sok lihat. Jadi lu coba nih wong elek ada yuk lewat ini dia coba separ-par gua batang. Jadi itu apa? Omong cilik nih gua yo ramong nih didungak nih kita ngomong. Unek gede. Wong apik niku ya dikongkon ngomong. Tekan sepuh nuyu-nuyune dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe. Soale sak liyane kelakuane dhewe apik, wong apik niku didongakno kali wong sak dunyo. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Gowo amilus sholihah dadi sing saleh. Soale wong saleh niku wis ora wani malaikat niku ora wani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak dunyo. Untuk donga sebab napa? Ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lu ben salat mesti wala ibadillah. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillah. Nek
Atiyatul Mubarokah ono isi ono sing wani bidani isi ono sing wani attahiyatul lillah tapi nek mpun wala ibadillahi sholihin wani iku mpun niku ora ono wong wani ngilangi niku anger tahiyat. Jadi mulanya wong soleh itu uripe enak sebab apa? Didongakno wong sak donya bendino kan lerene. Wis ora ono lerene, purwa dadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik Demak, niku gek zuhur. Sing etan wis mulai asar. Muter donya niku. Dadi mulanya wong soleh itu di online wong akeh. Jadi mulanya wong soleh itu ibaratnya kaya power bank. Setrumnya ora iso entek wong mendino di setrum sak donya. Mulanya pancarane wong soleh niku bisa memancar kepada orang lain. Mulanya iso nambani wong liya wong soleh itu. Mulanya tombo hati niku salah siji niku wong kang soleh kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek teng sekitare wong saleh, niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndonga. No wong saleh. Wong saleh niku lha no wong saleh niku sing abadi ati, delok wong saleh niku ta. Makane kuburane wong saleh. Juga tau ndak. Mulanya itu yang paling enak, pulau-pulau itu yang nambah hati paling enak yang kumpul wong soleh itu. Soalnya si papa tanya bisa dikit, tombol hati tapi pocong Tuhan dengan anak-anak sama tanya itu orang mati hati ini, orang foto itu repot sholat pengi, bangun dikir pun diingat suwe. Itu yang menjadi sosial dan sosial engineering itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong soleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan yang paling pintar ini wong soleh. Jadi yang paling pintar menjadikan wong soleh itu menjadi gerakan sosial wong soleh. Sebab apa? Didongak wong akeh mula wong soleh ning Jawa niku ora kemaruk carane ngono ora dienggo dhewe mula wong soleh niku nek apa-apa ora gelem ijen mesti ngejak liyane soalnya timbal balik didongak wong sak donya mula wong soleh niku nek nglakoni apik ngejak liyane. Liane, pulau wong Jawa ini mulai konsol yang Jawa ini mulai dingin. Ini kurang dalam ijen. Mesti kejak liane, sing konsol yang dungo. Liane dikongkong Fadina. Habib gue dikata gue lagi. Habib, gue dulu. Oh ya Pak, Alhamdulillah, Rokhir. Buarin sing melu dungo kok tambah ake. Akhirnya dijak yang ngalur-ngalur kuwo jadi jenengnya istigo saku kuprobaran kontekan ngalur-ngalur kuwo jadi sing melu tambah anak sing oleh baru kaya wong soleh orangnya sing melu ngomoto sing gue otomoto-moto-moto ngepak wah ibu jadi kok sing gue baso-baso ngepak sing duwe sorsone payu bahkan sing duwe larutan penyegar larutan penyegare payu gerakan doane wong soleh
menjadi pasar bergerak roda ekonomi berkuat oleh barokah wong soleh sing wong kula wong Indonesia iki aman sebab nopo wong soleh gak dipegi iki lan sing liyane kan soleh dipegi dhewe lho meneh coba ayo ngene sakniki kan kakang iki lho wong beto ojo dikandani donga dhewe-dhewe. Ini wong Indonesia. Iya, dulu jalan-jalan cukup. Kenapa Indonesia ini kok didelok negara ini? Oh, no pilpres, oh no apa? Pilpres, rampung pilpres, rampung. Pilbu, rampung. Ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sendu ya agama, sing soleh, sing ra soleh, kebagian dungane wong soleh. Oh, ini siji. Wong soleh selawatan. Ini wong soleh selawat. Melu. Nah, ini soal ngomong ya. Lalu selawatan, model model itu ramah kok ya. Nggak kan aku. Lalu terdangdut itu lo biukun ya. Ya sih, terdangdutan. Ya Rasulullah salamun alaikum. Nah, apa yang itu? Apa yang itu? Apa yang itu? Apa yang itu? Nek campur saringan itu. Ayo. Nabi salam alaika. Ya Rasulullah salam. Salam. Alaikum. Numpak. Lha mulane biyen nek ana wong hati ana wong apa
ini beli no sapi tak kok kalau ini kebiasaan ini kebiasaan nanggap wayang mungkin wayang ini kebiasaan sebab nopo wayang ini bisa nekak nopo woke jadi kok saya mati dari wayangan itu boten wayang ini bisa nekak nopo woke aku lho bakul sate teko sate ripayu mulai seni tenang itu seneng itu apa? Itu kalau suruh itu sedak sudah kalau hakik waktu itu mau biarin yang kalau apa itu sedekahan si mati jadi payah itu bosen mulanya saat ini jadi kalau pulang dan ini si moro akeh kotaknya kurang kalau itu bagian kotak kurang itu biasa lelah dulu waktu itu mulanya akhirnya telung dino, pitung dino, tangkulu dino ini kok soleh itu ada kancah kancahnya, wong dungo ada kancahnya, selawatan ada kancahnya akhirnya sampai akhirnya menghasilkan ya diparani kuburannya wong wong soleh lek wis marani kuburannya wong soleh bis pariwisata pak payu elep payu nyambut tamune wong soleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone pak payu dodol katok-katoke payu sampe copet niku lho iso urip ning makame para wali lho iki terus rukun ning makam wali coba gak rukun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah urung rampung rombongan siji ne teka alamokamat ora tek gentenan Kang aku sik ya ora bareng-bareng pito-pito ana teka meneh ila kadrotin nabiyil mustofa mokamatin sallallahu alaihi wasallam alfa teka urung rampung teka meneh sak bis ngoten niku ibadallah rijalallah akhizuna li ajlillah kunu'au nana lillah azanakullah bifadlillah rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun iku nek ora ning makam opo ya iso ayo jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda wis geger niku sik to gentenan ngono tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu tiba-tiba ana teko subhanallah insyaallah ya syekh assalamualaikum ana sing ngono ya kelakon ngerti-ngerti ana sing teko mlebu nuk toleh ngerti-ngerti ngetokno speaker rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono yuru kan nah itu terjadi nih makan jadi mulano nggih ta wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun sing rapi sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, ini rapatnya asli kayaknya, itu yang ribut kayak beda ubel-ubel yang padu ini orang Jawa ini kayak rukun beda pilpres itu biasa jadi misalnya pengajian ini biasa oh kaya ini 01, oh kaya ini 02 oh kaya ini 03 alah, pemilu pesta demokrasi ini sesek rukun menang Jawa itu rapatnya anget nah itu terjadi di makam nah setelah itu apa yang dihasilkan dongane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah lah wong niku nek ziarah mesti seneng milo wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ono makame Sunan Kali Jogo ziarah teng Surabaya seneng kali Surabaya wong ono makame Mbah Ampel seneng kali Madura wong ono makame Mbah Kol kon ngebo Madura ya mboten wonten wong
ono makame Mbah Khalil. Kon ngebom Cirebon, irawani kok ono makame Sunan Gunung Jati. Lho mulo kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus kok. Terkiai itu ya ono batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi, dibagi loro. Kiai sekti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti mboten. Dadi ora perlu dibatesi. Jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesoren rong duhuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sekti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sekti, ora ana wong wani. Nek sego tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ana. Wis tep ora bakal sampeyan kok to mulano khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca, ya alus wong maca. Itaqullah, itaqullah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora nduding-nduding wong. Enggak begitu tongkatnya bid'ah, ini tangannya saudara Jokowi yang ngono, saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahmud, saudara yang ngono, ya kira saudara aneh, yang ngono macam ngono ini nih, lalu rano ini nih kalau itaqallah, itaqallah, mulanya rano khotib-khotib NU petakilan ini lain yang ngono tongkatnya. Lenggih mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya, masjid tirane tongkate ngene. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Ono ganjaran sing kadang teke sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi watin niku simbol Nabi Nuh. Medun kapal ketuk watin. Buat zaitun dan buat zaitun itu sumpah Allah kakak burul asmi Nabi Isa Nabi berubah tanah Filistin. Waktu di sini itu sumpah Allah kakak Nabi Musa gunung kursi kursi dan Muhammad itu sumpah Allah ngomong wahadar baladil amin dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara. Dan negara pulau ini menungsoni kaurus, sistem beragama kaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara mulano lo ayo. Jadi mau pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot nungi mboten. Mangkano Islam niku diajarkan pentul nopo ciptakan keamanan bangsa dan negara. Dan negara sebab akhirnya nek iku terjadi keamanan terbentuk menungsone terjaga agamane terjaga. Makanya Rasulullah itu pun disebut tentang keamanan sebuah negara tentang balad. Maka menungso sing beda-beda aksane takwir beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iyah. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat.
Ya ila ila. Dadi wong iki karo sing sadar kadang. Nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ro'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora eneng. Tak ngendi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ro'iyah. Jadi rakyat mangkane ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mar sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing ra patek ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora patek ngaji, ngajine ra patek Jawa. Mlane wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku, biasane ra patek Jawa. Lho soalé Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa, lho kadang ra patek sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa, niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan Syaikhun Ustadzun, ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet, ana ing tombak kiai plek. Leret kula. Telmidun muridun santri. Musala langgar. Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu kok. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Kit kapan jenengane RE King kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora eneng. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ni Yamaha lho Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air saanane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softek. Nggih to sabun cuci napa mawon Rinso. Kabeh minuman botol Aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono kowe ora paham, yo ora patek Jawa. Lah sakniki ketekan wong-wong sing ra patek Jawa mlano agama rusep ngeten iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gel, ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ra gelem dijawakno. Lha nek wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo-riyo disuguh kongwan bareng dibuka isine renggi. Ginane Jawa. Kira tuwon. Nengke, lene wong Jawa sebab nopo? Islam niku ditandur teng Jawa. Teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Maune kumpulane teng ngendi teng Arab mriko. Kami teng Al-Qur'an dipun sebataken wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen. Ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti Nabi. Wong Mekah niku penyembah berhala, ora ngerti kitab suci, sing ngerti nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin karo wong Madinah. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya patek ya aman wong ngerti kiai. Lah kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lah wong Mekah iki parani nabi, ora ngerti nabi apa. Wong nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ora duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Dadi mulane tahun 571 Kanjeng Nabi lahir mriko tese jahiliyah. Mriki pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar.
Mangkane wong mriki niku gampang tatonane wong pikir biyen wis terpis temo. Temo ta. Dewata Cengkar niku wis dhewe kraton gedhe teng Purwodadi. 500 sing teng Jepara pun enten, Kalingga 450 teng ujung kulon pun enten, Salukanegara tahun 300 teng Kalimantan pun enten, Kutai Kartanegara 450 teng Jawa Timur pun, Malang pun enten, Kanjuruhan pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah milokno dawuhipun Allah wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Rano koncone Nabi luwi jenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lah niku galak karo wong kafir, asyidda walal war tawur ae wong panjenenge gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum rukaan sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min athari sujud. Akhirnya Islam niku dadi kabeh golek napa matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun napa sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat mataluhum fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhire ana sing nandur ning Eropa digowo Tariq bin Ziyad, ana sing nandur ning Cina dibeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ana sing nandur datang Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal, ditanam di mana-mana. Lah ana sing ditandur teng mriki. Sawahe sawahe wong mri wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mri mriki ngoten lho. Dadi sifate kaya tanduran, maka yang ditanam adalah benih biji. Mulane yo isone gek yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu isone lagi semela Rohman Rakim lawala wolowoto tandur ngoten niku, mangane sing ditandur kawitan niku ya hukum-hukum sing paling sederhana, tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan ya doyong to, mula dicagak cagaki. Wong mriki nandur zikir dilalah ora jo opong Jawa ora Arab, mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa suarane ban banter go nyagaki supaya napa supaya ngerti wong muni la la ilallah la la ilallah sing wong Jawa ben krungu iso nirokke. Salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku, tapi sing nandur kan para wali doyong do doyong, mula supaya bajak kawitan disangga kali puji ujian. Wong mriki seneng teng sawah, mula adzan zuhur mundur sampai setengah luar biasa dicagaki supaya bajak ben iso kabeh bajak. Mula robana ya robana ana teko siji loro, malah ora sida mlebu masjid rokokan. Ya kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Dene kok kiyaine wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya diurugi anjangan. Sing dhewe batal teko. Niki ngene iki masyaallah, mangkane agama Islam teng mriki niku kuat. Soalnya cagake wong ditandur kok. Kazarin kaya tanduran. Mula nek nandur ya aja kakek, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih, haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lebih kalau makan jan kak baik triplek. Ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah ya ora perlu ngoten, wong dhewe niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarin bener-bener kayak tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ono wong Arab ono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja apa padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bajek jecek wong tandurane
Nabi tanduran kene. Allahu Akbar. Nek nabi sing nandur dipanasi iki lho mboten krasa sayidine tanduran mriki. Allahu Akbar. De sarunge bolong ya ngoten. Wah, kemau sampai ini wajah tu wajah. Awar kereta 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 kereta. Ya Allah, cari polisi sepatu kuku danan. Lelah Allah, kemau. Ano ting ting ting. Pak Soi. Bismillahirrahmanirrahim. Subbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahda. Suwe. Ngene mriki ala. Lengono terus kiai ne kok ngimami Allahu akbar. Matane makmume ndelok nyetop apa to ya iku iki. Nyemlane kiai Allahu akbar. Wong kiai kok lagi layangan. Nyemlane kiai mriki niku biasa mawon Allahu akbar. Nggih, iku nemen nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampai nggih. Tandurane wong baleni male. Aja lali nek menungso niku sesuk bali teng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku karo mbah-mbah dhewe ditandur gekke tembang. Jenenge tembang sangkan paraning dumat. Dumece ora lali nek menungso niku umur kok digekke tembang. Ngulangi ini nganggo tembang. Soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling. Soalnya wong Jawa niku hobine nembang. Ono mentok ya nembang tok mentok tak kandhani kok mentok kok dikandhani. Woro lentang ngono ya ning tawono lentang cahayu nembang. Nggih to perlu pipa niku lho nembang. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Kok wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang kok dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek gak wong Jawa apa tumon. Demuk silit kudi kena yo kan kendang jebol ayo bol bole pitik lho gak wong Jawa. Lho langit ta? Ya yo lho kuwi Jawa lho mlane tembang. Saking apa sebab ben ngerti. Gekke tembang jenenge maca pat maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lho loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali khafadzah pun wong Jawa ben paham dijenengi sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya ya rahman ya rahim nek nganggo kiwa iso nama tekad jajiku jaran go oh ya yeah. I love you pengen rasa nek tengen ya la haula wala quwata illa billah nek kiwa iso nama tekad jajiku bandung bondo asa pengen sugih nek tengen ya fataku ya razak salat duha nek kiwa munggah gunung kemu monggo jangan ngene ya Allah. Utawa gua pitik cemani munggah Gunung Kawi. Jadi wetengen bebas sampean. Mulane kadang wong ora iso bedakne kiai karo dukun iki padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun rata wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu tak kok dukun rata wates yo ketemu. Padha padange. Meng padange seje sing sisi padange lampu sing sisi padange omah kobong meng ngono tok. Golek pitik ilang nganggo baterai sentolop niku pitike ya ketemu. Nganggo blarak digendhel diobong pitike ya ketemu. Ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong iki pitane nar kali nur meniku tok. Lha mulo menungsa urip niku gek kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam bang kemambangi nyawa medun ngalam dunya fan fukhur ruh sebul nyawa medun ning dunya manggon jero
Rogo niku Mas Kumambang sambut ngapati mitoni dongakno. Nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mi mijil. Mijil niku napa lahir le. Nek mijil lanang ya akeh kaya wedhus loro, nek wedok si siji lan nek wandu ya siji setengah. Mijil nggih diake koi jenengi sing apik ben sregep ngaji jeneng ana ngajiyo. Jadi cuci cuci. Dan ini pun bar micil tembangin. Nopo kinan. Tila ciri-ciri ini ku sangoni kanti agomo kanti akhlak diulang nah. Raglem ngaji tempiling. Bayang ngaji kok layangan ketok layangan nih. Bayang ngaji kok ngegame banting handphone nih. Bar ngaji tu kok nemeneh. Ini yang wis ngatur ni umbolong. Kinanti ini ku wayai ngaji. Soalnya nek nanti ora sampean pekso ngaji, engko kesusul tembang si si nom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara, alah wis mulai ketaman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange nopo gam? Gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga rabi. Nepes bar jumbo gambu tembangin nopo dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le lagi itu bojo bagus ganteng kayak Pak Maksun gula uripe enak lah ini tuh bojo wis rupane elek ora tau di duit senengane apa senengane apa niku saniki nek teng ngene ngeslot nah, pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini bar dandang kula tembangi durma wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita. Nek di tenaga tokno tenagamu di bondo tokno bandamu duwe ilmu tokno ilmu ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tatu naga mangap wis mengkeret dadi gambar cacing anu wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukma ne ma terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku-seluku batok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mongkar nah ya mesti takoni merebuka Allahu Rabbi Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah tawapuk pawak ngono ditadahi karena malaikat rokib aja to Kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya iku ngono ilat gubuk randi ali batak di ono coroko tapi gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo wong pengajian ya teko sinau iki lho catetane ono lah kok turu ora apa-apa sinau yang anggar melek ya matane ngaji anggar ngerungokno kupinge ngaji lah nek turu ngene iki bokonge ngaji ya dihitung bokonge mata syadu arjulhum oh iya bokonge ngaji bokongmu mlebu swarga bokong tok lumulono sampean usah sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki sinau eh sembuh lah sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pon. Enggak soalnya wong mati nek dihitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah mulane nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu napa tore tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang yai kula njaluk diulang nyebut asmane Allah kok lak diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah terus matane diulang wong ora iso nyebut matane kon melek ya Allah ya Allah ya Allah ya. Ndas iki ra iso muni wong ndas diulang nyebut ganti gedege ya Allah ya Allah tangan ra iso muni dikengen nyebut ganti nyekel tas tasbe bokong ra iso muni kongkon lung lunggo dengkul ra iso muni kongkon si si lo ya Allah ya Allah ya Allah alayung
Engko atine diulang kongkon tenang. Allah ya Allah lah suwene. Lah iki diulang. Mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah, tangane kelek barang panas masa. Allah ndasi kecedot subhanallah pecah telek alhamdulillah. Lelan kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah. Bojoku rasa tak tilik aku sik ngerti dhek isih urip. Lah akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta. Delok pitik munggah masjid alhamdulillah. Begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter. Akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresi telek kon dhuwur Mas. Ya ini ra ono pitik munggah masjid gawa telek latihane piye to ya. Wong kiai ra entuk gawa telek. Jadi kemulaan uang nak dibiasakan nyebut sewaktu-waktu pasti kenal Allah. Aku kondo yai biritane ping pinten yai ping sewu boten kuat yai ping sewu. Tapi piro 900 mawon. Ping 100 mawon. Lah sing 900 panjenengan. Kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon. Jenengan kan supir. Lho ngoten niku. Lah kok kiai ini ya ora kurangan akal ketitipan santri, ketitipan murid wiritan sak miliat ngeten ya enteng nek kiai. Ora kok nyok dotas bae ngono nggih mboten. Ketitipan istighfar ping sak miliat ten kiai ini ya enteng sik iso dolan. Kiai dititipi wiritane opo 5 miliat ngono. Ya isih iso dolan. Nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan. Nek kiai wah isih iso dolan. Subhanallah, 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 adada ma khalaqallah, subhanallah, adada ma khalaqallah, rampung. Kaya hitungane gawenane Gusti Allah lha kaya semute pirang triliun. Iki ilmune Sayyidina Ali. Dengan dari mulan, teman waya-waya mati. Nek isik melu tore, kau bilang apa? Niku dihitung murid. Sawaya-waya mati, mati nih murid. Niku mati nih wong belajar, mati sing di Singapura, Gusti. Allah, orang kau jauh saking hebat, ngono boten. Tapi niatan belajar nih kalau sing diakon nih kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau, sawaya-waya mati. Kaitung mati nih wong sing sinau, lo ngono. Mana sih kira gelem sinau marabuka heh marabuka heh hahe pok tapuk ntar melekat akhir canggah gulune kek ngono langsung wedi ndelok akhir cemplung nang neraka diudek nang neraka diangkat gantung kaya siwur kaya tiwil-tiwil kaya tutuki modal madil kok tarangan bodol gocek malaikat ajur kaya gedebok bo besok mulu pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek udek kantung siwur tarangan bodol gedebok bo iki nandur biyen ngono lho ilmune kazarin niku ya iki lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno digekno musik slendro pe pelok sing muni nang ning nang nang nong ngendang tangan tang tang gung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pi pitik wong urip wis ngono kuwi kadang kene apik kadang kono elek kadang apik kadang elek elek terus iblis apik terus molo dekat menungso ya kadang apik kadang elek tapi nek kepengin pungkasan apik dangdang gung dangdang bali onang sang yang agung fafiru ilallah bali onang Gusti Allah mulan dadang dangdang gung tiyang mriki mboten ngerti dangdang dangdang nang ning nang nang dangdang dangdang ya to. Nah terus dikei mangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh kei mangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi kei panganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah daging panganan barokah niku mboten diobong kali genin ro ka mulo dungane barik lana niku terusane wakina ada benar lho apa panganan iso nyimpen donga ya iso aja meneh panganan wong kaset lho iso nyimpen suara kaset
niati lo nyimpen suara lah apa meneh panganan dungane Allahumma barik. Lanamulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku beto panganan nyuwun didungani Kanjeng Nabi barik. Lana sebab dungane barik barokah, sing dipangan panganan barokah, sing digomule jenenge berkat. Ayo, lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham. Nggih mboten? Ah tanggane sampean niku ora Jawa. Prejengane kon ketok jawane ora Jawani. Wong dungane barik ya barokah. Mangane wong lulus-lulus Ka'bah tabaruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabaruk barokah ya Allah barokah barokah sampean lulus-lulus Ka'bah karo muni barokah barokah ora wani ngelingno. Sebab dalile ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubarokah. Ono udan sampean barokah barokah ora wani ngelingno. Wong minas sama iman mubarokah. Dungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barik li. Mulane nek mangan aja ijen. Wong barik lana kok mangane ijen niku ora cocok. Ganti mawon barikli. Lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan. Soale dongane Allahumma barik lana. Lah dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah. Lah panganane dongane barokah ya barokah, dongane liyane ya saged. Sampean kok ditolak cintanya ya nggawa panganan dongane donga I love you. Innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you. Mangkana calon lurah ini paling wedi mangan nek ra kenal. Engko jangan-jangan manganane teko lawan politiknya. Diseni donga linggis, "Eh mangane ngene ngene." Lha mulane ibu-ibu niku pun siapno panganan nek pengin napa-napa lewat makanan. Di anak didongani kok ora mandi. Ya apa-apa nek ora mempan bodoh diulang ra nyantol blas entek kapur sekilo ra nyantol sikok panganan wacana ya fataku ya alim sebulno pakakno paringaken wana gelutan wacana ya Allah ya latif wana ora sehat wacana ya hayyu ya qayyum bojo kok pengin rabi meneh wacana ya rahmanu ya rahim lumun aja kok malah kopak kopi ngono. Bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya Rahmanu ya Rahim. Rahmanu ya Rahim. Ngoten bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua. Diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua. Tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan ombek no beres ngono sing enom ya tambahin hanya dirimu yang bisa membuatku tenang tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Itu nih cuma. Lemulana nih ono acara-acara. Sampai nih tabaruk panganan masak singe, sing enak supaya dipangan maneh niku enak lah wong sakniki mboten paham barik akhirnya pas wayahe berkat gawe panganan ora ra enak akhirnya bareng arep dipangan ra enak pakano piye sing barokah. Lengke pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kabeh tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawarno warno kenongono kenongene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lho niki sebab nopo kazar en koyo tandu tanduran Islam niku lah akhirnya begitu teng mriki ditandur koyo ngoten niku tiyang soleh nandur akhirnya dawuh kazar en akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul
Kuper dadi tanduran sing pondo-pondo, sing mapak anak, sing nek digoneng pasar medeni wong saiki Indonesia maune yo ya kayu ya koyo me yo kayu kuyu ka. Yu Musa niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Ayo. Nah, sing maune wudu dadi wulu niku lho. Sakniki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong salat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing arane Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kok entek ngono. Arep kok rene petita-petiti ning kene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun, damai, sentosa, la ilah, ilulah, la ilah, ilulah. Akhirnya orang sing model anyar, kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah, la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini, anti la ilaha illallah. Ya ora kang, kang. Aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera kisbut tahrir genderaku merah putih kono genderaku disebut tahrir aku gendera PKI ya mau palu arit tapi aku nek ning sawah tetep nganggo arit lunga nukang ya nganggo palu lho angel makane Islam ning Indonesia iki iso rukun kok ngeten iki dan semakin banyak iki ayo ora ribut wong ditandur biyen bapake dhewe sing Islam teko ya jubahan. Ya jubahan wong pengin kaya klambine nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani klambi syar'i diketok kali para wali, ketokan klambi syar'i sing iso diarani syar'un. Nah wong Jawa rate huruf ain duwene monggo botho. Mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa apa isbal ini apa sebutan perlu ribut. Nek sampean pengen cingkrang lintingan rodok dhuwur. Nek pengen plotrok plotrok ngono ngono kok angel. Nek iki mriki iki beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun Indonesia. Aman pengen singgote dawa ya dawakno. Nek mek 12 ngono ya ora usah. Lha sakniki Afghanistan min perkara jenggot bedil-bedilan kok. Memperkara katok paten-patenan Suriah podo. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah ini kenapa? Jauh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu, saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat. Ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Liya dewe. Mulana ya Islam enak, tercipta baladil amin, keamanan bangsa dan negara tercipta. Ya dijogo polisi, dijogo tentara, ngoten niku bagian jogo keamanan bangsa dan negara. Akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya terjaga, apik ora paten-patenan, agama bisa jalan apik, agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil amin. Dan niku lha mangkano koyo ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan lalu kuwi bid'ah sasa dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline pancen ora orang duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol ora oleh, tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho, suwuk ora oleh, ganti rupiah. Alat musik ora oleh, diganti lambe tum dem dum tum dem dum. Duhae. Le. Zikir ora oleh, tahlilan. Diganti kalimat thayyibah.
soalnya lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halala yu halilu tahlilan mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo katok ya katok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe katok ora gelem nganggo katok ya ora katok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok kok angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimanta. Nih manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang iki gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulama panjenengan ngalim-ngalim. Kiai-kiai ini panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul kholi ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing gurung patek Jawane. Jadi sampean akhire kon mangan beras karo dikon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jajah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Diuran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile ndi? Ngopo eneng? Ya ngono ku ya wis rasa baru ngono menyen lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mati. Lah ndongakno wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo ono tamu. Sing kuwi estek. Iki kok iki estek, tetep di sumur kan. Akhire di sumur golek estek ora ketemu. Nah ini, alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iya, musyaroka, musyawaroh, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya ini lagi dua ibu hiburan, apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa wae sing dadi ya presidenmu sesuk mula sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean. Wis teko nang ndi? Tutna ora ae. Wong ana telu ana soblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Ana aku yo ana sing kenal kabeh telu tak nyang. Sapa sing pengin aku milih? Ngono lha nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal lha nek gak nyambut gawe yo kemangan. Wis ngono mau. Oh sing penting ya wis ana bolone dhewe-dhewe. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budal nek tepeki ngusakno nek nek sampe kurang 50% sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Sampeane tanggung jawab nyoblos. Engko diukur kanggo jentike niku ana birune apa ora. Ono cowo biru liyane yo biru ning TPS ya elen. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing maune kazarin tatus akhraja syatahu fa azarahu fastaghladu faslama ala suqi yu'jibu zurra al yaghidu bihumul kuffar amma ba'du. Lho niki gek muka di mau. Lho niki dereng mulai ngaji. Enggak tereng tenang mau tapi peudan ya. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa diterusakan malih. Yes, insyaallah lah tahun ngarep muka-muka umure dawa kabeh. Ngaji muka-muka sedaya barokah.
ingkang kita kholis njenengan kita derei mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma afdah alaina fi dhikril arifin wa tawassalna ma lamata wa dhakkirna wa nasihatuka bika ya Allah. Allahumma akhdim lana bil iman. Allahumma akhdim lana bil khair wa lana min qawli la ilaha Muhammadur rasulullah sallallahu khatima. Allahumma sallim lana muslimin wa afina muslimin qiyam syarra ma syabina min ladhi ala auladana dhurriyyatina. La midana alimani lil khair al ibad muslimin khama bin al iman ya baina ummatina. Min shaykhi ma shaykhina wa jaddi jani wa jami hajidina ya Allah. Allahumma afir lahum warhamhum ma bi mafanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum la tatina ba'dhum afir lahum. Allahumma ij'al qabrahum muratamiratul jinan. Allahumma ij'al qabrahum jannatul qubur. Min ahli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah fa yaqdul man narji ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhul fi ibadika jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatiha. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.